Srengenge hetu ngguka rasa syukur, buka mripat isi iso ambekan luhur. Ora usah merih ndelok bandane tonggo, saben wong wis pinasti ginaris lakune donga. Opo sing digagas, opo sing dikarepne, yen buru donya ora bakal ono ente. Elingong besok yen wis titiwancine, mung ngamal becik sing dadi bature. Urip sak majo ora sah neko-neko, sing sithik disyukuri, sing akeh dadi mulya.
dadi sugih sing